Duh, coy. Duh, seneni adikku piye ya? Duh, jangkris. Ora kerja. Cobaan oke ram. Pendi nek mau. Pen! Pen! Terus kuat. Angkat deh. Pen! Pen! Wih, wah, isuk rawan. Pen! Intinya di dino rat ngitok iki. Kula nuwun. Kula nuwun. Monggo. Budek ta, Ben? Ora mbok dilat permen. Lho. Wis tadi rene ngopo? Iku rusak. Belum dandan dulu. Lebes ya. Kowe ora iso dandane ora? Ya sing pikir keri. Lagi sibuk ning jero. Ora iso tak gonyang AHM. Ayo ya. Aku hanya milikmu. Ayo, gas. Ora wae ngono. Oh, bakar mantan. Iki mantan yang kepira iki? Kemarin Barbie Disneyland. Ya sing ini aku selain ban-banci aneh ya bakar. Ini apa jilbaban ya? Hah? Iya, ini jilbaban polos kae. Ukuran telo malah boleh sepetek iki. Ini enak lagune. Tandur. Oh iya paham. Susui kita ngopo daftar omahku. Aku mau kan nade padha-padha nganggure. Yo. Kowe iki tak jan nggone lopet. Lopet iki sapi saiki. Anu kae. Ngombe kae. Kok minum keras. Ya ngombe sae. Aku pengen ganggu sapi nih, gojek karo sapi nih lho. Ayo. Wih anu yo. Ndekne aku karo sapi nih. Kawin karo dus. Ki ayo anu. Ayo. Susah. Ora. Lopet kae to? Yo. Wiling. Yen. Betul caca benzino tak tametne gergamu gerasan-rasan. Pit-pitan. Nek bengi ya gur layapan mulai esuk. Kuwi dadi pemuda apa wis jane? Ya sasaku no. Ngapain takut? Jadi membangga takut ya. Lah kowe iki ngopo tanem esuk sore gawan-gawan pacul. Umur jeneng nom ya dimanfaatne to. Bet. Kaya aku karo iki lho, Pendi. Iya ra, Ben? Ya iya no. Nikmatilah masa mudamu. Jangan kau bebani hidupmu dengan hewan ternakmu. Ya ora ngono. Urip ki yo kudu dilatih, gawe cah cilik. Dadi sampeyan gerang ngono iki gawe wis ora ketok aku. Lah kowe jare pengen dadi wong kepenak, dadi penak wong mulya. Lah nek penggawemu gur lontang-lantung kaya ngono ki oleh mudhut kaya ndi? Apa nek duit jeglok karo langit? Jeglok karo langit to jeglok indasmu. Lah malah cingkesmu iki. Habib Sur. Gur ora ngono ya, Pen. Nek tamu gur ngono wae ya apa ya enak ya wis Alah. Ate nganu sae kayak dhewe gamping ya. Aja ngremehne. Zaman saiki anu wong lanang ganteng iki golek wong wedok gampang. Ora kowe rasa mikir nemen-nemen. Nah, terus nek nasibe sing kaya aku iki piye, Om? Aku wis ora bagus, penggaweku kurang tukang macul. Lah iki urusanmu. Ora rapi ora panak. Jangan lupa like dan subscribe. Sebarkan ke semua teman-teman di Indonesia gratis. Happy aja lah, bernyanyi shalalalala. Cuek aja lah, oh shalalala. Happy aja lah, bernyanyi shalalalala.